mungsuh sing apik kok entuk mungsuh ora bejaji. Mas dengkulmu kuwi aja ngono Mas, aja ngono mantepmu. Samyo marsute budi kopeko dipun bahas maut aja tumek bisa mut yen tan pantes ugi sanadyan mung saketap yen tan pantes pernah ira berkutub manyar-manyar berganti dibute kisah dengan adeng cilik mulai dicuplak dadi malah anakku nggih Bima paksa aja kaget pun bapak ingkang prapta lho. Wah, bapak guru. Satekamu. Ana ing Jala Tunda aku ngaturake bektiku Tampanono. Wah. Ya. Bima paksa pangabekti tak topan ndadekake Sukarna Tyasing pun bapak. Ana wigati apa bapak guru merpeki nggon kumangsah semedi Bima paksa ngene ya Ger persajan wae kula yaktinipun bapak ing Sakarima antuk dukane kang ngraka sinuwun Prabu Duryudana sambung rapete nggonira jumeneng dadi pandhita ning Arga Kilasa iki kinira kalamenta sira bakal golek kekuatan. Maka bapak wis mangerteni apa sing mbok karepake nanging Bima paksa rene mriko Lesmana Bratasena karo sambung rapete kawan Begawan Durna. Dina iki aku kapasrahan cilik kudu iso bubarake paguronmu gedhe aku kudu iso ngrenah pati witmu. Bapak guru apa Bima paksa yen to pancen perintahe
Kakang Duryudana kowe kon mateni kelawan Bima Paksa yen sing mateni Bapa Gurwati pasrah aku Patenana Lila Legawa lair sing batik nanging aja nganti Kurawa kepok singgol karo aku ndak kleru aku sagu ngulungake pati uripku nanging pati uripe Bima Paksa tak pasrahake karo guruku Begawan Durna. Bima Paksa piye Bapak Guru? Aku ora wong bodho, aku ora wong ngawur. Nadyan aku ngamula ana negara Ngastina. Rene aku ki ngamula ana negara Ngastina. Kabeh piwulanku ana negara Ngastina ki ora bisa ditampa dening Prabu Duryudana dalasan Kurawane. Sing iso nampa ngelmuku kejaba mung para Pandhawa utamane si Bima Paksa. Yektine aku ngamula aku sultane negara Ngastina sing ngamula kuwi ragaku. Mula aku iki diparingi busana sarta degaran kang mirasa ning batinku babar pisan ora bisa manunggal kawan penggali kang sinuwun Prabu Duryudana. Apa meneh jenenge Kurawa. Lah rene aku iki sing disubya-subya kuwi wong ragaku ya ragaku sing melu karo Kurawa ning batinku tetep aku tresnani karo kowe jalaran. Sing iso metuti dawuh guru larya mung sira Bima Paksa. Pesajan wae aku melu mangayu bagya bombong rasaku dene siswaku bisa medharake ngelmu bisa dinampa dening para kawula utamane para nom-noman. Sebab aku bisa nyumurupi pribadi. Desa kahanan Jawa Tundha ayem tentrem. Para satriya padha sayuk-sayuk saya koproyo. Aku ora pisah-pisah bakal ngagru-agru ngaru biru anggonmu jumeneng Panditana kene malah aku melu mangayu bagya. Upaman yen aku iki dipidana karo Prabu Duryudana cilik lara gedhe temekane pati. Tak pasrahake pati uripku wis aja semerang. Bima Paksa tutupno gulu mangsa semedi. Kalian agar pandanun saratina lir kakunang jum saratit tanpa adang kasolan pacari purnaning dikono dasai mongso katiga wah syukur mangayu bagya Bapak Guru yen to pancen mengkono kang dadi pangandikamu malah dina iki Bapak Guru tak jaluk sumeniwa sarta oreng Jara Sunda mbok menawa yen to iki bakal ana pacoban sing abot tumrape Bima Paksa. Oh ngono ya kebake pengati-ati ya nggih.
Maning Gusti Lasodate kapote Margio rarat moro Angurangu kumanaran Ya paringo kusodona angger jiwa kawula Kau prakejot tak wong baru daya gawe cekater kali code sapa sing gawe ditaulen ya Werkudara aja kaget ulun ingkang Prato Werkudara aja kaget ulun ingkang Prato lho Werkudara kowe aja banget tok ngewak-ewake ulun iki dewa ulun wis miwiti sraba tekse miwiti pangandika keneng apa kowe ora mangsuli Werkudara wah Bathara kepiye kene ora ana Werkudara sing eneng Bima Paksa lho beda kowe lali karo jati dirimu kowe tak sebut Werkudara wujudmu kowe Werkudara aku ora tangling kowe aja nyawang wujud karo jeneng kuwi beda lho bedane nek tulisane yen to Werkudara kuwi satriya ana negara ngamarta mapan kula Yodipati kowe Werkudara pakaryaning satriya kuwi memayu hayuning dawana nganggo cara sing balung kuleting kulit yen perlu perang ngangkat gaman kuwi Werkudara nanging kene ora ana Werkudara sing ana Bima Paksa bedane Bima Paksa kuwi pendhita makarya tumandake beda karo Werkudara bedane yen to Bima Paksa kuwi nindakake jiwa kabrahmanan nganggo weninging cepa meneping rasa leming panca indriya aja digebyah-uyah ora yen kaya mengkono kuwi jenenge kowe iki lirwa kewajiban kowe wong mangro tinggal kepiye ing atase kowe kuwi dadi satriya keneng apa gaya dadi brahmana ora coba tiwas ora kasumbadan kasatriyan mogol kabrahmananmu mertanggung ora urung ora bisa sampurna sebab kowe iki wong mangro tinggal kowe dadi satriya kok ngarah dadi brahmana jiwa satriya kuwi ana apa ora lah manut panemumu kowe ngerti Begawan Bisma nah yo ngerti Pendhita Takanda Begawan Bisma kae nalika nom-nomane jenenge Dewa Brata kuwi ya satriya malah bisa ngregem kaneksane dhewe nglakoni wadat tanpa krama satriya nyerahake jiwa kasatriyan ngrasuk kabrahmanan keneng apa sing kok tutuh kok wong Bima Paksa ora nutuh karo Begawan Bisma kaya dianggep mangro tinggal ngono apa piye ana meneh Anoman kuwi ya najan wujude kethek kuwi biyen ya satriyane Prabu Rama jaman Ramayana mula nganti diganjar dawa umure sabab gedhe labuh labeti biyen satriya saiki dadi brahmana sebutane nganggo Begawan piye satriya nyari brahmana keneng apa Anoman kok ora mbok tutup manut saka pangrasa kuwi antarane satriya karo brahmana kuwi loro-loro ning atunggal dadi siji ora apa-apa waton ora wasuk hiduping tekad yen to pancen kowe iki gelare mung meri kawan Begawan Bima Paksa apa sing mbok karepake kandhakno kanthi tuluse atimu ora susah mbok tutup-tutupi yang bukan karo aku kelakon para dewa kewirangan mbok menawa ngono nah Endra kados pundi piye Endra sampun menapa wontenipun kemawon ya Bima Paksa
Mundi dawuh pangandikaning Wang Pramesti Guru sejatine guru madhep Brahmana iki ora dadi penggalihe buku nang jagat Girinata. Karepe piye? Kowe iki nimbalan-marang nyang kayangan Suralaya. Aku ditimbali suwan nyang Suralaya. Ya. Yen iki mengko kowe didangu Wang jagat Girinata tembungmu bener. Kowe ora bakal nampa pasiksan yen to tembungmu nganti ora mapan. Kelakon kowe bakal disiksa. Sinemplungake kalah Candra dimuka dadi intiping neraka jahanam. Malah kebeneran. Lho. Beneran piye? Wong nyatane kowe kuwi diancam pati uripmu kok malah kebeneran. Apa rabi ping nyemplungno kalah Candra dimuka? Kena apa menungso urip kok wedi mati, mati kuwi wajib. Gelem urip kudu gelem mati. Kudu gelem lara. Wis dadi sandangane urip, mlaku ora sumelak. Mati saiki ayo mati besok apa meneh. Aku wong manut karo kodrate Gusti aku ora manut kaya dewa-dewa kowe kuwi. Korot yang Rajuna esmunira kamanungsan kasepaning tingkaing mungsun niran para kadang iki kaya kaki parto kawula nuringgi bukul kula ditabujang para Kunarjuna eneng apa Arjuna kok kowe nungkok lawan jeneng ulun bukulun kakang perban begawan Bima paksa kala wau badhe kaboyong dhateng pundi timbalan marak marang kayangan Suralaya kepareng boten kepareng kula nderek lho sing ditimbali kuwi mung Bima paksa kowe ora kena melu mundak kasempyok ing aradan keluputane kakangmu si Bima paksa upami kula dipunlepataken badhe kula tampi lho kakangmu bakal nampa pasiksan kula badhe nderek kowe ora kena diiman bali yo dadi kados pundi iki mawon menika kadang kula werda sedulur kula wakiling bapa tega arane ora tega patine kowe ora kena digawe becik
buat tempat wargamu. Loh. Yo. Hah? Dia. Cilaka tenan. Golek mungsuh sing apik kok entuk mungsuh. Ora bejaji. Mas. Mas, mas dengkulmu kuwi. Jongono, Mas. Jongono. Antukmu. Kowe rasa dadakku mingsun, kowe anak Semar, aku anak Semar. Ya mung kowe derajatmu apik, aku elek. Nasibmu apik, nasibku ki jeblok. Kowe arep apa? Apa arep? Aku ora nari. Omonganmu kleru kok. Arep ngopo? Ngono lho, aja arep apa. Kowe arep ngopo? Belani daraku. Lho. Kowe jeleh urip. Lho. Ora kok jeleh urip. Apa Petrus ora wani perang? Tak jabut nyawamu. Nyoh. Dan jabutan. Nah, kamu Petrus mbok weden-wedeni iki tak miris lho. Iya. Aku wedi lho. Alah, aku iki getah jabut nyawamu. Sedang bedol pohong. Kok aku wong waras miris kali jabut. Lah nek wis lara agak-agak wis arep mecat ya aku teko mbok jabut. Iku wajibmu aku ora apa-apa jabut. Ayo. Ngajak pirang dino. Well lho, yen ngono arep wani karo aku. Lho. Wani wae. Yo, nek pancen ora kena taiman. Ayo. Saiki nek pancen ngono syarate wong perang kudu nganggo takon tinakon. Lah wong sapa jenenge nek takon. Lho, syarate kudu ngono. Ya wis sak karepmu. Ah. Jagat Dewa Batara, jagat Dewa Bangkrasa. Ya Allah dipati jenengmu sapa? Kowe takon marang aku jeneng aku kuwi apa wis kok. Endi? Lah kowe mau. Endi kene ra eneng. Duh, ketakon wong hebat aku. Ya, wis terima ngalah. Petruk jenengmu sapa? Kantong bolong. Ya wae jenenge serep kok. Kowe ora kena taiman. Petruk, aku ngeman karo kowe. Pancen bener padha-padha anake Kyai Semar. Gandeng uripmu ya ketere-tere kaya ngono. Wis kowe iki butuhe seger waras, kowe baliya. Elek-elek aku ki abdine satriya. Abdine Ndara Janaka. Aku ki uripku najan kaya ngene, ning aku iki diparingi karo Ndara. Kuwi wis cukup. Heeh. Tak nyukupi butuhe kulawarga wis keneng turah. Ora bisa dadak kowe umuk. Najan iki dewa nggonmu ning dhuwur. Apa mesti kowe iki ya jujur.
Urung mesti, Ayo. Ayo kapan tekon. Jane kahanan ora tentem sing marani sing marahi sing isor apa sing dhuwur. Ayo, ngomong jujur. Kowe aja aduh yo. Ayo. Ledok ini banyu ki grojoke nang isor. Titenono. Dhuwur banyune bening, tengah bening, ngisor bening. Dhuwur butek teko tengah diubek-ubek teko ngisor dadi limbah. Sing nduk limbah sapa ya kaya Petro, Gareng, Bagong. Ora kere-kere kuwi, apa kowe tau kena limbah? Ayo, kowe iki nyolongi apa-apa, tek-tek nek kowe. Wah, tanggul karo wong edan. Edan karo ketentreman Petro kuwi. Ora edan bondo kaya kowe kuwi. Mula kowe iki najata dewa, ora ora neraka kowe, entuk-entukamu. Ah, cangkemmu iya. Ngajak pirang dina, mati jeneng ayo, maju tekan kamu.
sapa wong kuno kawan aku ngewoy-woy wong perang. Ayo. Sapa jar maju mrene? Wong elek-elek. Kowe kuwi tak iman kok do melu-melu bidaramu. Yo, bali meneh arep apa kowe? Kowe adekku pripatmu prerat lirok lho. Tangkis. Ayo, lho. Tangkis. Nangkis kok kliwat. Aku urung siap. Nek wis siap alah ra iso nyekel sirahku. Ayo sirahku cekel. Ora iso. Iya. Ya ora iso to. Ora iso kowe. Ora brine sik. Urung terima. Apa? Urusan nyekel sirahmu. Rasa sirah. Kowe nyekel tanganku nek iso nyekel tanganku elok dewa pinter. Lah iki tanganku iki. Oh, kok yo ngene kok. Aduh, ketekan. Aduh. Terus diplotot. Lah. Oke, Bro. Ya. Ya itu kok yang ngene iki kok ngendi iki mawon parah. Lah wong edan. Piye mau? Wah. Ya kok edan. Edan piye aku mau dipesnul. Apa? Dipesnul pistol. Nah iya. Lah kok dikapake? Aku nyekel tangane. Tak cekel kok. Anyep-anyep prodo lunyu. Lho. Kaya ngene iki. Ambune apa ki? Ambune apa ki? Ambune apa ki? Wah, wis. Moko adoh kali ya. Oh. Sopo mari methoake Bathara Brahma? Wah, apa ini? Ya.
kados sampeyan niku pripun? Coba kali genep Bathara Brahma. Aduh, kan piye truk? Piye kok? Aduh, nek ngono wayang wis ra metu gak kaca iki. Mati coba karo Bathara Brahma. Duh, piye iki truk? Petro, Dun, aja nangis. Pripun? Aja nangis. Aku ora apa-apa. Tenane? Aku ora apa-apa meneng wae. Lho, mboten. Nah, sampeyan iku diobong muruk. Kaya rasane pripun? Ora apa-apa, anyep. Alah. Kandhane anyep Petro. Napa enggak ya? Anyep piye? Dikandhani. Iki ora panas. Napa nggih? Iya. Malah sadar aku dadi anyar kaya diwasuh. Lho, nggih to? Iya. Dados busana panjenengan mau nereget dadi resik. Sing lawas dadi anyar. Tenane? Iya. Mbok, nek ngoten kula titip. Titip apa? Sarung. Engko nek sarungmu kobong. Alah, padune nek kancane nyandang apik srek. Ora entuk. Ora nek sandanganmu ku mesti kobong. Mas pun kadhe. Pokoke kula titip sarung. Truk ngalih truk. Ngopo? Kowe iki ngalih yo. Lah ngopo to? Aku mung sarungan tok. Ora tak wis tok kan rada ketok menceret sarungku ngono. Ngalih. Ya wis. Nek ora yo marep ora ono. Lah, cara ngono. Ben pokoke. Jani sis. Pun kula titip deh. Pokoke kula titip sarung kula pokoke aja Bagong. Nun, aja. Mpun kajenge lah, pun. Wis pokoke taun cake mriki wis. Heh, wis. Pun kajenge. Kuwi apa tak kok ning peletuk. Sampe dapo tak tok. Tumo. Sialah, aku ngapura. Ayak tetangga ki celek-celekit. Didelok. Anu wis anyar burung. Nah, kene truk, maune sarungku batik malih rada klawu. Lho. Wah, lah iya no, coba. Anu dicikuk dintas. Oh, dadi aku. Biarlah kowe. Jadi kepiye iki? Truk, apa? Nyek sarungmu truk. Wah. Petruk ki mesakno ki lho. Wah. Petruk ki kejem ora kejem wis. Duh, ganti lokot tenan ki. Nek kepethuk wong wedok wedhian. Mesti aku diarani bulus. Lah, tripake ngantek kaya tripak ula. Tripake Bagong kok galer dong. Petro Dun, ini semikiro kali ya Petro ye. Kacarita sang Gatut Kaca kabesmi. Bonang Dahono. Kemayanira sing Kang Bathara Brahma parandire datan tumawa apa kok sababe mangkono. Karana saranduning ragata sarwa wesi. Otot kawat balung wesi sungsum gegara kulit tembaga. Sikut petel delamaan kala cakra driji gunting jempol pangot delamaane pacul cat mata. Sarandune ngaraga sarwa wesi kabesmi mengangah bathare sang Gatut Kaca kaya dewe sepuhi.
Puntongan dikwaris doharine ingsun werku duraywa sira hanggung duka ngerjula nenutup diri ngono tanana kamulyan Durkoko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu punden kula mangke prapting belahan sasampunipun rayi para prapta wonten ing Jaya Tunda pinanggih subuh Koko Prabu lajeng wonten pundi purukipun Yayi Bima Paksa Yayi Samyaji mangkir biyen paduka Yayi Samyaji sampun ngantos tawang-tawang tangis ngruntuhaken waspada dumawahing Dantala mindak dados remah sangat Yayi Prabu monggo lenggah rumiyin ngupadi pawarta kok ngantos Yayi Bima Paksa maca saking palenggan menika lak dereng wonten titikan wonten pundi cekaripun wonten pundi papan dunungipun Siwa melu sedih pakenitan nono tumut pamadyaning Pandhawa amin to prajanira sepalitipun ruru amblasa tawas padake kaya Yayi Arjuna kawula muninggi Kanjeng Koko Prabu siat dhewe ndisiki ana ing Jaya Tunda mestine Yayi Arjuna nyumurupi menyang endi jengkare Rakantosi Bima Paksa Koko Prabu ngaturaken kauningan dinten menika Kakang Bima Paksa kalpatan dening Sang Hyang Jagat Girinata dinten menika katindalan marak dumateng kayangan Suralaya sisip sendhiripun Kang Mas Bima Paksa badhe nampi pidana awit saking keparenging dewa Surem-surem Dewangkara kingken
bermangus wokang layon tenyoyan memanisi wetanan nirandung jegret yayah tugu Sinukarta wong agung ing amarta Maha Prabu Sri Puntadewa dupi midhanget aturira ingkang rayi pamadyaning Pandhawa nenggih Risang Arjuna midhanget kamunta ingkang rayi Sang Bima Paksa tinimbalan marak dumateng kayangan Suraya badhe nampi pidana eling marang pastyaning Pandhawa antiga sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh awit saking puteking tias Sang Puntadewa jelek dadi Daura Seta sak gunung gedene Ladalah adikku dia adikku Bima Paksa kowe adikku Bima Paksa tega larane ora tega patine Pandhawa kuwi duweni prastya ndok sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh ora mati tak belani aku melu Bima Paksa Yayi glendang-glendeng ngono bar wis metu petake kok ya medeni. Wong ki yen ora tau nesu, yen nesu malah ngurke jagat iki pancen bener. Yayi Punta ngetake pangerane ra wujud dadi Brahala wujude putih sak gunung gedene. Bareng Triwikrama dadi buta iki mulih pinggir dhewe terus sing gedhe. Aku engko nek ora melu darani dudu rombongan. Engko nek melu darani aku iki mung wong rubuh-rubuh gedang. Kaya abot men rasane atiku ya. Nggih, jadi semanten ugi pun kakang kula mboten badhe saged kantun jadi. Yayi kados pundi kakang dinten menika kula mboten terima menawi ngantos Bima Paksa pun siksa entos sak mangke monggo nyiksa kaliyan para dewa nyiksa kaliyan para dewa inggih kakang wah dewa kok dipun siksa menika caranipun kados pundi gampil kemawon menawi badhe nyikara kaliyan para dewa menika wit jambu dipa nirmala wit pelem pertangga jiwa menika pun rebahaken sedaya yen wit jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa pun rubuh
woi tidak diworak kalinen arep mangan apa. Wah, nggih, kula nayuk Yayipun. Monggo kira-kira, monggo Yayi. Kalau aku nengekat tukita inubeng idun apa bener Werkudara kang dina iki peparat Begawan Bima Paksa? Ya Kaki Guru, aku Bima Paksa. Sabda pokok nganti jeneng kita ngeningake kita mati raga ana ing Jalatundha. Apa kang mbok gayuh? Yen to pancen dewa kuwi ora ngerti kareping titah luwih becik dewa kuwi ora ana kayangan Surawaya ora ana bidane. Nyatane dewa bodho kabeh. Mulane yen kowe ora disembah karo titah kowe aja ngresula. Nyatane wis takon kelawan kekarepane Bima Paksa. Wong takon kuwi adine mung diwangsuli. Nganti sira rewangi nalisir saka ing paugeran Trikala Semana jiwa satriya saiki jiwa brahmana. Kang mangkono iku mau tetela bakal ndadekake kuciwaning uripmu tekse ora duweni paugeran sarta tandarbe jati diri. Bima Paksa, dina iki sira antuk pasiksaning dewa jeneng sira bakal nampa pidana. Apa kang dadi pidanane Bathara Guru bakal tak tampa. Kanthi legawa ngrasane atiku. Kakang Narada, kula boten dawuh. Kados pundi Kakang nyatanipun Bima Paksa? Paripaksa wangkal wangkot sampun wiwit wonten pertapanipun nggih kados ngaten menika. Wonten Jalatundha rembakipun nggih kados ngaten menika mboten badhe kula. Bima Paksa. Apa Bathara Narada pas padakno kalah Candra Dimuka. Mumpa ndut sibel gedaba panase pitung penyukur. Wis nemplungake kalah Candra Dimuka ajur kuandamu. Ajure Bima Paksa ora perkara kalah. Ajure Bima Paksa saka keparinge Gusti sing gawe urip sing nguripke Bima Paksa biyen. Ah ya sakarepmu. Terus ayo aku tak nyumrupi aku tak nekseni. Cemplung ana.
minggir cemplungane. Jon tak kok. Wis ora ana Bima Paksa, ora ana Bima Mursid, ora ana Werkudara. Ajur mumur kandamu kowe. Lho, kowe ndra? Inggih kula Bukulun. Eneng apa? Aduh, Bukulun. Ketiwasan. Ketiwasan piye? Kayangan kadugen ala seksa brahala kekalih petak kanjan cemeng. Lho, ana buta brahala putih karo ireng. Terus ngapa buta man? Bukulun menika ngrisak wewangunan. Ngrusak wewangunan? Inggih, ngerbahaken witing jambu dipun nirmala lan pertangga jiwa. Sedaya dipun rebahaken. Lah, dalah cilaka. Lah jambu dipun nirmala lan pertangga jiwa witing dirubahake. Lah terus dewan mangan apa? Mangane dewa kuwi pertangga jiwa jambu dipun nirmala dirubahake. Wah, kedrawasan tenan. Dewa Radin yen pancen dewa kuwi adil, ayo aku Dewa Amran, aku cemplungno pisan ana kalah Candra tak kebure yen plutak ngene ciblon yen aku rambut belakake aja takon dosa dina iki kelakon witing jambu dipun nirmala pelem pertangga tak rubake dewa kaliren ora mangan.
Aku ki arep ngadep kok bingung. Rono ketemu. Apike ya Rono kuwi. Karo metu golek apa-apa. Aduh. Iki jan dewa kok ketoyong-toyong. Ayo. Ora dewa ora menungso. Ngunduh wae pakarti. Jane dewa sapa dewa iki ra ya menungso to. Jane kowe iki menungso petingan mula papanmu ning dhuwur tumindakmu kudu sing apik. Nek jebulane malah tumindakmu nungsang kuyang kaya mengkono. Ayo saiki nek jambu dipon nirmala pelempetangga jiwa wite rubuh kabeh ngono kuwi. Ayo dewa terus piye? Ayo popole ngintir-intir. Arek kepiye? Wes, timbang dewa ora kajen kaya ngene iki wis. Kok kapak-kapake manut. Kakang pun tinggal sumingkir mawon. Niki mengke ditunggoni kelakon. Niki mengke Bathara Entra dosa setruk ngegon. Pukulun. Sama kuwi. Temboro. Nah, piye butane piye? Alah, pun sampean ampun ora butane sing nunggoni enten mriki. Sampean kurang-kurang bejan malah diemplok. Aduh, piye iki? Alah. Aduh. Apa kelakon dewa ketula-tula? Lho nek perlu. Nek perlu ndak semua kuwi. Kenapa piye? Pun sampeyan mangan mriku mawon tenan sampe ditunggon cedhak niku. Pun sampeyan kan ngidak mak cepet. Sirna Margalayu. Iki geblake Bathara Entra. Aduh. Piye iki? Aduh, ampun lunga-lunga le. Butane jane mriku. Kaya betamen butane nang kene. Kaya ora lunga-lunga. Ora enek. Adi guru ketiwasan Pukulun. Ketiwasan kados pundi Kakang? Tah, pun. Mboten nyana, mboten ngira. Bima paksa pun cemplungaken kalah Candra Dimuka. Mboten gantos dinten enten raseksa. Enten Brahala cemeng lawan petak ngobrak-abrik kayangan Suralaya. Sabu dipun nirmala pelempetangga jiwa pun rebake sedaya dos pundi Adi guru. Kula aturi dawuhaken para dewa watakna. Wah, para dewa watakna apa nyingkit nek wingi-wingi. Pun sami nginep. Malah kisah teng luar negeri napa. Pengen golek aman. Aduh. Kados pundi Kakang? Kula pitados Adi guru. Menika ingkang saged nyirep ontran-ontran nggih mboten wonten malih kedawi namung Bima Paksa. Monggo Bima Paksa sampun kelajeng nyemplung wonten lebeting kalah Candra Dimuka. Menawi dewa mekaten Kakang sampun ajring kangelan. Jengandika Kakang Narada kula aturi sumusul Bima Paksa kula aturi ngentasaken. Lho. Ngentasaken ten pundi? Kakang Narada kula aturi nyemplung kalah Candra Dimuka. Waduh, gaman makan tuan ngaten iki. Wah, sampun dawuh ngaten Adi guru, nek panjenengan tasih kerta kula suwitani nek kula mesaken kaliyan kula, mriki sampun sepuh. Nek ngapunten anak kula salit-alit dados. Gedhe pundi malih? Kakang sampun ajri.
Ya kejawi namung Kakang Narada ingkang saged nyirep lelampahan menika. Mangke riyen Mboten kok kula menika badhe endo saking digibahan. Ngaten. Ingkang kula pikajengaken ulun upaminipun kula nyemplo kalah, kula inggih wantun. Kula wantun. Boten-botenipun menawi kula ngantos badal dawuh. Namung menawi ngantos menika mangke Bima Paksa nggadahi panyuwun. Upami nggadahi panyuwun ngaten, kinten-kinten dados pundi? Kakang menapa ingkang dados panyuwunipun Bima Paksa kula aturi ngleksanani. Oh ngaten, menika dawuhipun Majagatata lho. Menapa mawon ingkang pun suwun Bima Paksa? inggih Kakang. Kula aturi mituruti wasing gati Bima Paksa saged nyirep ontran-ontran. Iya, sedika ngetaken dawuh legan golek ngomongan iki Mas. Silakan. Nah. Kepiye bola-bali wong kene ora kena kanggo paugeran. Apa-apa kan ora dipikir kanthi penting dipetung kanthi ganek. Ya lelakon kaya ngene iki ora dipedewa. Nek nyatane uga kacoba dening lelakon kang gegirisi. Mongko aku kudu nyemplung kalah Candra di muka piye? Nyemplung gak modal. Piye ya, Pak? Abot rasaku. Nah, tak cemplungi kepiye kira bentang cemplung bang wis mindak mindi dadak mamoh ora perlu dadi ya metenge kok senengane dadak kakian lewo